nuwun kawula nuwun. Pandrinipun sesepuh pinisepuh tuwin para pepunden ingkang sampun pono ing pamawas lebu ing pitutur ingkang hanggung mastuti saha ingkang kinabekten. Panjenenganipun para priyagung jaraning nata, para sarjana sujananing budi, para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes pinundi. Langgong-langgong wonten ngarsa panjenenganipun para alim, para ulama, panjenenganipun para kiai, ibu nyai, para ustad lan para ustazah ingkang tansah rinten dalu sumanding kitab pang suci wahyuning ilahi pinangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Langgong-langgong wonten ngarsa panjenenganipun ingkang hamengku karya nenggih Kanjeng Rama Slamet dalam panjenenganipun Kanjeng Ibu Tri Aryani. Sumrambah panjenenganipun kadang besan sutrisno nenggih Bapa Subronto dalam panjenenganipun Kanjeng Ibu Saridah ingkang kaomyongan. Panjenenganipun sesepuh pinisepuh tuwin para pepunden, para kadang werda muda-mudi ingkang mijil saking laladan Jalan Lawu, Desa Sukajaya. Setelah mempelai wanita, Mbak Mia Marwiah SPD didampingi oleh orang tua tercintanya berada di pelaminan. Satu informasi untuk Mas Muhammad Aslam As'ari yang didampingi oleh orang tua tercinta beserta para pengomyongnya. Kami persilakan untuk bisa beranjak menuju depan pintu gerbang suasana pesta. Mek tembung jawinipun sageta kepareng anderekaken ngomyongi risang temanten kakung badhe lumebet wonten ing madyaning bahagia. Sak sampunipun katingal risang temanten putri Kenyo Ayu Mia Marwiah SPD kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar kencana ingkang den apit keng Rama dalageng ibu sak mangke keparengok nenggo rawuhipun hamapak rawuhipun keng Raka Garwa pebudayanipun pun bagus Muhammad Aslam Ashari. Sinten ingkang sak mangkit kinanggenah andhaupaken risang temanten saribit nenggih Pangadibusana ingkang sampun anggadhahi asma kondang kaloko DMD Dian Mekar Dekorasi. Salah setunggaling Pangadibusana ingkang mijil saking laladan Jalan Kulim Tirta Kencana Unit 6 Kecamatan Rimbu Bujang ingkang keleresan den pandhegani nenggih panjenenganipun Mbak Dian. Jikalau pengantin pria setelah didampingi oleh orang tua tercintanya, setelah lengkap dengan pengomyongnya, dan setelah diambil gambarnya oleh rekan-rekan fotografer ada fotokomo, nanti dipersilakan untuk bisa berjalan pelan-pelan menuju ke area, ke tempat yang sudah dipersiapkan sedini mungkin
dari keluarga besar Tata Rias DMD Dian Mekar Decoration. Katingal resang temanten kakung dampyak-dampyak panting pancorot pancorong busananipun. Saya cedak, saya cetha, saya caket, saya ngalilo. Jumangkaipun risang temanten kakung ingkang kaombongan panjenenganipun sesepuh pinisepuh ingkang katingal hangagem busana sarwi kembar. Ugi katingal ingkang sampun kepareng hangagem busana manika warni. Sinten to ingkang kepareng ambopong amondong. Ambopong amondong wujudipun kayu klepu Dewandaru Jayandaru. Nenggih panjenenganipun kadang kaneman ingkang kembar pasuryanipun. Kepareng andere akan tindak nyori sang temanten putri Kenyo Ayu Mia Marwiah SPD mandap sangking Sitinggil Binaturoto. Kepareng hamapek rawuhipun keng Raka Garwa pebudayanipun pun Bagus Muhammad Aslam Ashari. Sak sampunipun risang temanten sarimbit kanthi lolonan piniji wonten ing sasananing panggih. Mugi kepareng panjenenganipun pangringgo Wirapita-swara wonten Mas Muhammad Al-Ghazali. Sagota kepareng hanggantos salah setunggaling gongso kebugiro kangge pangiringi risang temanten sarimbit badhe kaleksanan tumapa ing adicara dhaup. Nun sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepunden sepuh, aji sepuh. Kanthi jemelenggunging ungling gongso kebugiru. Katingal risang temanten sarimbit paripurna samya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh suruh matemurose. Paripurnaning risang temanten sarimbit ingkang katingal samya abebalangan. Tresnaku ya tresnamu. Nyawijining ati risang temanten sarimbit ingkang sak mangke lumebet wonten ing madyaning bahagia. Mugi dados keluarga ingkang ngrembaka, keluarga ingkang tansah atut runtut ngantos dumugining benjangipun. Katingal Mbak Dian ingkang sampun kepareng hanya keti wujudipun Bokor Kencana ingkang isinipun tirtawening tirta sekar. Ingkang sampun kepareng angrapal japa montor-montor umbul donga. Ugi ingkang sampun kepareng ambasuh tumangkeping astanipun kanthi tirtawening tirta sekar den wiji kaping 3 ambalan. Kenyo Ayu Mia Marwiah. Sakmenika katingal anjengku sumembah astanipun. Pratandha bekti dumateng panjenenganipun keng Raka Garwa. Ngendikaning panjenenganipun Kenyo Ayu Mia Marwiah. Duh Kang Mas, ngaturaken bekti kula konjuk Kang Mas lan bekti kula katur Kang Mas. Saksampunipun paripurna risang temanten putri
ingkang sampun kepareng anjengku sumembah astanipun. Mugi kepareng binagus Muhammad Aslam Ashari sageta sigra hanggedruk wujudipun Kanaan Antigo. Kanaan Antigo padha pecah saknalika. Pratandha pecah saking panggulawantaing Rama. Pratandha pecah saking panggulawantaing ibu saged manjing jroning pribadi. Pun paripurnaning risang temanten kakung ingkang sampun kepareng hanggedruk wujudipun Kanaan Antigo padha pecah saknalika. Ugi sak sampunipun risang temanten putri Kenya Ayu Mia ingkang sampun kepareng ambasuh samparanipun Kang Raka Garwa kanthi tirtawening tirta sekar den wiji kaping 3 ambalan. Menika ateges mugi tansah tinebihna rubeda, tinebihna sengkala, pinayungan kabegjan kamulyan saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Sak sampunipun kaleksanan kangge tumapak ing adicara daup menggah titilaksana adicara ingkang salajengipun. Mugi Kang Rama dalagang ibu sageta kepareng amboyong nak temanten sarimbit piniji minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Kairing kanthi leres gending kodhok ngorek pramila dumateng panjenenganipun Raga Mas Muhammad Al Ghazali. Sageta kepareng hangaturaken gending kodhok ngorek. Nun sagunging para lenggah para rawuh. Sindur pinayang karing tata tataning laksana den wersuh nurut jumbuh ngendikaning para winasih sarjana sujana ing awiyajenempana ing maruta nenggih Ki Hajar Dewantara. Sak sampunipun Kang Rama dalaken ibuhan nampi wujudipun selendang kawung ingkang sinulam benang jati. Ngendikaning Kang Rama dalaken ibu nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu, totno lakune wong tuamu yo nggir. Ing ngarsa Suntulodo panjenenganipun Kanjeng Rama ingkang sampun kepareng amboyong nak temanten sarimbit. Ing madya mangun karsa madya ateges tengah nenggih panjenenganipun risang temanten sarimbit. Ingkang kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Ibu Tri Aryani pinangka Tutpuri Handayani. Katingal kanthi repepeh lengkeh anggenipun malaksana risang temanten sarimbit ingkang kapayung Kang Rama dalaken ibu yen to kacandra saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh bebasan pindha singarupa. Sak sampunipun
risang temanten sarimbit kaboyong keng Rama dalageng ibu mugi sak mangke panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng ibu saged anglenggahken putra putrinipun panjenengan wonten ing kursi gading dampar kencana. Setelah kedua mempelai diboyong oleh orang tua tercintanya menuju ke pelaminan. Kali ini dipersilakan untuk orang tua tercinta bisa mendudukkan putra putri panjenengan ke kursi kebesaran beliau berdua, kursi bagikan sang raja sang ratu seharian yang sudah dipersiapkan sedini mungkin dari keluarga besar DMD Dian Mekar Dekorasi. Sak sampunipun risang kemanten sarimbit kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar kencana. Mugi kepareng panjenenganipun Pangadibusana saged hamar titisaken. Mugi risang kemanten sarimbit saged ngarak swan sungkem dumateng Kanjeng Rama dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu. Kanthi lon-lonan risang temanten sarimbit mandhap saking palenggahanipun. Mandhap saking palenggahanipun risang temanten sarimbit tansah katingal pangati-ati ngerak swan sungkem dumateng keng Rama dalageng ibu. Duh Kanjeng Rama, bekti kula konjuk Kanjeng Rama lan bekti kula katur Kanjeng Ibu. Nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu. Rumangsa kadodok rasaning atiku nggir. Wong tuamu eling jaman cirikanmu sliramu tansah tak leliting saiki tumekaning dewasamu. Ngerti sejatining urip lan ngerti bekti marang wong tuamu anakku cah bagus kelawan cah ayu. Bungah rasaning atiku nggir tak tampa bektimu marang wong tuamu anakku cah bagus kelawan cah ayu. Nanging sing dadi welinge wong tuamu tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Bekti marang wong tuamu banjur ngarak swan bekti marang kadang pisan kunggir. Banjur welinge wong tuamu tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Aja sira bedak-bedake endi wong tuwa lan endi maratuwa nggih. Wong tuamu ya tetep wong tuamu, maratuwamu ya tetep wong tuamu nggih. Anakku cah bagus kelawan cah ayu. Lamun to sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Bekti marang wong tuamu banjur ngarak swan bekti marang kadang pisan kunggir. Besuke lan aja lali banjur bekti marang kadang Dwijamu nggih. Dwijamu kuwi ateges gurumu. Dumateng panjenenganipun Pangringgo Wirapitaswara sagota kepareng ngaturaken kanthi laras gending ketawang Sri Nalindra kangge pangiring risang temanten saribit tasih ngleksanani tumapaking adicara kacar kucur sak sampunipun adicara sungkem pangabekten.
penyampaian mohon maaf untuk segenap relasi undangan. Mengingat dan menimbang Bapak dan Ibu tuan rumah berada di pelaminan. Karena masih melaksanakan dalam prosesi acara temu temanten. Yang sementara belum bisa untuk menemui Bapak dan Ibu relasi undangan kesemuanya. Harapan dari beliau tuan rumah, Bapak dan Ibu tanpa terkecuali bisa untuk menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan dari rekan-rekan kepanitiaan. Sak sampunipun paripurna risang temanten sadibet keleksananipun mapak ing adicara sungkem pangabekten. Menika ndungkap titilaksana adicara ingkang salajengipun arupi adicara kacar kucur. Kacar kucur. Dalam acara kacar kucur yang tengah dilaksanakan ataupun yang tengah dilakukan oleh Mbak Mia dengan Mas Aslam. Ini melambangkan Mas Aslam sekarang sudah menjadi imam keluarga. Sudah menjadi pimpinan keluarga. Sebagai imam keluarga dan sebagai pimpinan keluarga, setelah menjalani dalam prosesi di jenjang pernikahan, tentu Mas Aslam mempunyai rasa tanggung jawab yang besar, mempunyai rasa tanggung jawab yang sangat luar biasa. Salah satunya adalah memberikan nafkah kepada sang istri tercinta. Sasampunipun paripurna risang temanten sarimbit keleksananipun mapaing adicara kacar kucur. Menika menggah titilaksana adicara ingkang salajengipun arupi dahar klimah dahar walimah. Risang temanten sarimbit katingal samiya adedulangan. Keng roko andulang keng garwa. Kosok wangsulipun keng garwa saged keparang andulang keng roko. Upacarane kados mekaten ingkang saged dipun wastani Kembul Bujana Andrawina. Kembul Bujana Andrawina. Pun paripunaning risang temanten saribet ngleksanane dahar klimah dahar walimah ingkang sampun keparang samiya adedulangan ingkang dipun wastani Kembul Bujana Andrawina. Menika tasih wonten salah setunggaling adicara sak sampunipun unjukan tirta wening, menika wonten adicara bedah ingkung utawi sempal ingkung. Nun sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun para pepundhen sepuh aji sepuh. Menika menggah adicara. Dawuhipun risang temanten sadibet awit jengkar saking panti pamondokan panti Palereman. Ingkang sampun kadhawuhaken kaboyong piniji wonten ing kursi gading dampar kencana. Adicara sungkem pangabekten kacar kucur dahar klimah dahar walimah. Unjukan tirta wening tuwin bedah ingkung sajaipun sampun paripurna. Ing mriki mbok bilih wonten kirang tatas titising basa gang kelap gang sulipun anggen kula matur.
ingkang kirang nuju prana ing mriki kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksama makaten ingkang saged kula aturaken mangan kupat duduhi santen mbok bilih kathah lepat nyuwun pangapunten nuwun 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 kawula nuwun. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ucapan terima kasih untuk segenap relawan undangan yang tengah berkenan menyaksikan dalam rangkaian acara sakral Temu Temanten pernikahan Mbak Mia Marwiah SPD dengan Mas Muhammad Aslam Ashari. Terima kasih buatnya DMD Dian Mekar Decoration, terima kasih buat foto komo, terima kasih buatnya DPS TV nih Wong Punyo Gawi. Kembali lagi untuk segenap relawan undangan mewakili dari beliau Bapak Slamet beserta Ibu Tri Aryani. Monggo dipun unjuk benderanipun. Dipun rahapi pasukatan ingkang sampun dipun aturaken saking para kadang lelati, para kadang kaniman kadang werda, muda lan mudi. Sinambi ngerahapi pasukatan mugi sakata kepareng mirsani persembahan-persembahan saking paguyuban hiburan Adis Music. Duk Widi Oktaviana Adis Musical Icuk Production Indonesia. Terbantu ucapan selamat datang dari keluarga besar Bapak Ibu Dewan Guru dari SMA Negeri 9 dan terpantau dari keluarga besar unit 6 Mas Tarno sepelenjengan Bapak Musleh. Pak Musleh sehat Pak? Alhamdulillah. Tadi terpantau wonten Bunda Indri, Mama Indri, oh kayak apa ning kono. Tak goleki kok pindah nggon mulane ra roh. Apa nduk? Kok ini sapa iki? Kok ini sapa? Wi, jarene Sitik pacarmu kuwi adimu Ipe. Ya tonyo sisan. Yo. Siap. Terima kasih Nduk Gila. Nduk Gila ki anake Sri Mulyani. Yo Nduk. Oke, ini ada request dari mana Mbah Dar? Ora request. Mau nyanyi? Iki ono putri-putri cantik dari ibu-ibu yang ada di Prasmanan engko arek nyanyi. Termasuk Dek Gila juga. Gila mboten purun. Karo Mbak Sri Mulyani. Di mana Mama Sri ini? Sudah hilang lagi. Ke ono. Wis pulang ya Mbah. Mbok usir pasti iki Mbah. Ben sampeyan iso joget to. Bojoku nang kene aku ra iso ndelok apa-apa malah. Ya Dok, lagunya apa Dok? Oke, ini toto-tonya Mbah sama mbak-mbak yang ada di Prasmanan boleh Mbah Dar. Coba Mbak. Mbak siapa? Mbak Putri lagunya apa jajal teko? Mbak Putri lagunya apa Mbak? Apa Mbak? Aku di. Ini Mbak Siti. Iya. Iya Mbak Putri lagunya apa? Mbak Putri. Cinta, Cinta Merah Merah Jambu. Oke, laguku banget ini. Ngerti Delalah. Delalah sing paling apal, sing paling lagu disenangi ya Nduk Widi ya kuwi Cinta Merah Jambu. Jaluke kuwi ya kan, Mbah. Yo. Isone yang mengkuwi soalnya. Oke, ini buat Mbak Putri beserta kawan-kawan ada Cinta Merah Jambu. Ono Mbak Putri, Mbak Rizka, Mbak Kismi, Mbak Ayu, ada Ibu Guru, Kak Ibu Ati,